Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane pukulan Bathara Antarada. Wah, aku lho ngerti tak dung ngono. Iya, Bagong, slamet tekaku ning Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula ampun, ulun iki apa, Tru? Ulun ki wah iki angel iki nek ndelake iki nek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Wo, kowe ulun, ha Petro? Lho, aku ya ulun. Wo, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe ki kita. Oh, kita iki ora akeh. Ora, Ming siji to? ming siji. Nggih nggih, pukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun. Dipun sekecaken lenggah kita. Gusik. Sing nganggo basa kita karo ulun ki ming jeneng ulun. Lah nggih, kula nggih ngertos. Iya, ning kita ora sah nganggo. Wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono, Bagong, aja gawe bingung ulun ya, Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah, nek ngono malah jelas. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, nala gareng ulun tampa. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Petruk ulun tampa Pangestu ulun tampanana ya, Petruk. Kula pundhingga jimat paripin dayaning kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun, Pukulun? Ben mengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ha iya. Bener to? Bener wis. Pukulun nglanturi prasaja kalian panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Oh nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe. Lho, dhewe piye? Saplose dono kalih kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho, Ndra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungsuh Bagong iki ketekuk-tekuk kowe engko. Iya, Bagong aku ijen. Oh nggih. Damel grup melih. Ora. Wis ora, Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi enggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Wonten wigatos menapa pukulun Bathara Antarada panjenengan kita pukulun rawuh wonten ing wana merpeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi maladining. Ha iki ngene Bagong. Nggih pripun? Prata ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun iki diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya merpeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Boja, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, ge dibageke tak keplak mutar kuwi. Kuwi iki dewa tok sepelekke. Dewa cilike. Ming semono. Wah, aja sembrono. Dadi prata ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Wow, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggih kita omong. Ngene ya, Bagong. Pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe Kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ning telenging wana warsa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara itu manduk ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang puyang gudel bingung. Laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas sing timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumuli Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utusan karo panjenengan ulun tedhak ana ing Madyapada merpeki kelawan jeneng kita kula Bagong. Ing atase jejering kita ki ming Panakawan, ming batur, ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, dalah kok gedhe dayane. wah nggih.
Nggih Pukulun. Lajeng keparengipun Pukulun Bathara Guru utusan kalih Pukulun Bathara Antarada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing Hyang Pukulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula, iya. Saniki, dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga nganti kita terusake nggon kita tapa, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. Kula ya gumen lho, mengatasi kula niki mung kawula nglakoni tapa brata, mongko lek kula tapa ya ora patiya serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan tela. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ra mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah nggih no, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong. Sabar kowe iki ngapa to? Menengo. Iki nek cah cilik ngene ora getak-getak. Tuman wae yaene kok klithian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Wah, jane aku ki nek ora jembar atine wis tuwe kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ha, kita ketapa iki janjane sedya kita apa ulun tak takon. Lah kula niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun prisa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku tapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure, mpun ming niku. Ora, kita aja nyengetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula. Niku lunga. Lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, alah dene sampeyan dadi tekak plotroke kathoke. Hei. Sembrono ora karo dewa kok sapenake dhewe. Ya men ora digetak ngono ndak? Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa ndak takon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa ngakon Bagong bali saka wana Bombong Wirayang. Nek sampean tak takoni Semar ning endi kok sampean ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagar syuting, ya Indra. Iya. Enten Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ki lho Bagong karo sapa ora kuwalat lho. Bagong ki waton ledan ngono kuwi dadi apa-apa ki tawar. Apa kok mung dewa jaratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Mung dewa. Santen aku. Ton mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nendi? Wah, trondolo tenan iki. Lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampean iso ngandhake Bapak, Bagong, Bapak nang kene. Sampean mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok Sherlock modern kok dewa ora ndek HP nggo ngopo? Iya. Kula paranane bapak ulus bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, bapak kagol perkara apa? Mengko nek bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek kula bali bapak ora ana niku teng atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewane. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek. Antes yang lho aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo bapak. Nek dewa ora nduduhke bapak, mbok sampean gruduk wana Bombong Wirayang.
sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangka. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengok ket mau kok dikira ora wani iki piye to iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Oh, cocok ditandang omahe. Papak pong ngono kowe. Papu bang. Awakku mun kaya dadi ora kuwalat ngono lho. Wah, cilaka tenan nek carane kaya ngene iki, Wah, Jan. Ha iki terus aku lar goleki bapakmu nendi? Ha bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ula ning ngruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Ah. Bodho wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe rantas malang tak putung. Mangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara, gunane apa kula urip teng alam padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Amba ulung kula modar cemplungke kawah Candra Dimuka, kaluan ring ngrasake mbangane urip. Ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam padang pukulun Bathara. Sapa kowe? Ah, lali kok. Aku krungu keploki dadi lali. Krungu keplok kok dadi lali. Sapa, Tru? Kaneka Putra. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra, ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Ayo sapa wae? Lho iki kepiye to wis geger kaya ngene kok dadak takon jeneng. Aku iki gek ngomong kok. Lha wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan bablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong bali ora gelem ya sampean gek nesu, ngono lho. Wah, tutuk sepatu sisan kowe. Nyile sepatune tak ngluthuk kowe. Lho. Nyile sepatu kok ngluthuk sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki, Endra? Menungso ratatanan panos maning jajaran sukertaning baune iblis lanat Bagong. Nun. Kowe ngerti? Iwang Pikul Narada kuwi sapa? Maksude? Iwang Pikul Narada kuwi sembaning para dewa. Kami tuwaning dewa. Oh, Modin. Udu. Kami tuwaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikul Bathara Narada kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikul Kaneka Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Boten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu ming sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Ning nek Bapak Semar ora ketemu, anggen nyuwun ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa ki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobah musing para titah. Aja dianggep dewa ki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding, Truk. Lambene turah kok wis aku. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur nek ora wani, ora usah do melu-melu. Lah, kowe nanti aku ora arep lunga. Iki bungkusanku. Arep do dibuka enake iki nggo sangu topo e. Topo kok nggo panganan ana molen barang. Ngelih ora. Ora dipangan lho, ora. Ayo teruske. Lho. Iki rumangsaku aku malah bingung musuh Bagong. Pancen tak gawe bingung. Terus karep sampean pripun? Yen ngono kowe ora gelem bali. Mboten.
Yen ngono ki wani karo dewa. Mboten ajeng wani, ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean niku piyais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti karepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok sing dituruti, ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik. Niku ora iso manunggal. Pinter tenan beda. Apa kowe? Plembungke sisan kowe. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wis ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karangkadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang ruda paripeksa karo kowe. Nek kula diruda paripeksa carane cacing niku pidak menungso ngolet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora duwe perasaan. Nek sampeyan ajeng mula sara karo Bagong, kula menungso. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampeyan, sampeyan aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kowe? Dewa kok ora tanggung jawab. Mulane aman-aman bae wong tok-tokke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Sendra metu iki rasa dadakoke gunung tanpa guna. Ora minggat larak. Dewa mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Udus. Kocok. Kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra Dimuka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra. Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau ngulutke silsilah Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe wani karo Bathara Indra, nek nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruwang-ruwange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis to. Lah padha ngruyuk karo aku ora masalah, Truk. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pethone nek kowe ora gelem ngewangi tak pethone dhewe. Wis to, kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo. Kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu nendi? Ning ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumama ning becik. Wis to, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondheli wae. Ngono. Wong tumindak ala ora bakal tumama ning becik, wis to. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karangkadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta sing kepengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik. Nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep ngisruh karo aku. Lah, saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke. Nek sing tok arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sakarepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan kok. Wis tanganmu ceko, sikilmu becik, matamu kira, matamu kuwi. Nek kakane kok matane kira ora. Ora, kowe iki ngewangi lho ora ana apa jenenge iki, apa undakane apa-apa. Lah nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ra, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah. Wanine ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ora wani. Kok ngono kok. Walah. Ana
tuku daster kono. Gek rok-rokan wae ngono. Karo dewa kok ora wani. Kowe wani apa, Gong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak pethuke, ora usah kuwatir. Kowe do ngaso kono. Ya. Ngaso ya? Ya. Engko nek kowe mati, Aku gotong nggo bali. oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso tur kepenak lemu tumandang. Ya. Kono gareng mulih kono. Nek kowe mati, Wis ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 lemu nylameti. mergane Hitung dinane kowe wis nusul aku, Reng. dengkulmu mlocot. Ngedeg-degi senengane. Wah, tratap aku. Cukup yen to kudu nundung kelawan Bagong nggone tapa ana ning lengkeng Mahameru. Ana ing wana bombong wirayang. Nuninggi pukulut. Brama wonten timbalan ing dawuh. Yama Dipati. Nggih, wonten dawuh pukulun. Dina iki kita aja dikangelan ya, Nggir. Tundungan Bagong dimen bali saka Mahameru. Saka ing telenging wana bombong wirayang. Sabab kasutapaning Bagong nadyan Bagong iki derajate wong aceplik loro saudon telu saurupan Bagong iki mung batur. Mung Panakawan. Nanging daya kekuwatane bisa sundul ana ing Kayiwangan nakarya gara garaning Kayiwangan. Lho nggih, mekaten pukul. Malah samangke ketingalipun Bagong berguguk utawaton. Piyambakipun boten purun wangsul dhateng Karang Kadempel. Mula kita ingkang kudu bisa mbudidaya balekake Bagong. Merga yen nangani terus-terus Bagong nglakoni tapa ah sing ora tentrem Kayangan. Ih, mekaten. Iwang Pikulun Jatimurti paring dawuh kelawan panjenengan ulun supaya ngreka daya piye Bagong supaya bali marang Karang Kadempel. Mekaten pukulun. Saiki kula mekaten kula nyuwun pamit madal pasilan utawi nyuwun pamit mapangaken dhateng Bagong. Menawi kula jum sarana aris saged wangsul menika langkung prayogi nanging mrayi boten sepurun wangsul. Kelalono kula badhe sekedhik paring pengajaran dhateng ponakan Bagong. Ya, ning surti hati-hati lho Indra ya, aja grusah-grusu. Arep dikaya ngapa Bagong kuwi wong dugal kewarisan kuwi atmajaning Semar. Semar kuwi Kakang Bathara Ismaya. Mula yen to nganti Bagong kedunungan daya kekuatan kita aja kaget merga wong kae pancen winong wong dening dewani. Lho niki ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Brahma Yama Dipati awat-awatana Indra yen kira-kira keseser musuh Bagong. Wangono ya nggih. Lho niki ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit wo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta ngati-ati lho Gong aku kok ketir-ketir atiku niatku ora mbelani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentala. Mula rasa wedi le.
Nek pancen kowe engko wani karo dewa, nek pancen kowe engko kena apa-apa tak bilani. Kowe lara, aku lara, kowe mati, aku mati. Kowe lara, aku lara, kowe mati, aku mati. Gong wis rasa kuwatir. Iki tenanan momeng kandhek ana ing lambe. Tenan gong lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae. Iki wong abot kabeh. Mungsuh awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Ha terus piye? Kowe ora usah melu-melu, iki perkaraku. Ya. Ning nek kira-kira kowe engko weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju ngewangon aku. Siap, rasa kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Ya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, rasa kuwatir. Tak pethoke sik, jake rembukan apik-apik. Nek ora iso jarum bukan apik-apik. Tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Oh, rasa kuwatir, Gong. Aduh, tak ceraki cerak tak doi. Piye maksude kuwi? Maksude piye kuwi? Aku ado Tak ceraki. nek cerak Tak doi. terus lare mbelani kapan? Hah? Nek mbelani ra sanggo kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakeh kaya ngono kuwi. Cerak tak doi, ado tak ceraki. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya, iya. Sadar ora? Iya, iya, iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile becik. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis rasa kuwatir. Kowe karo aku iki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewae karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Truk. Heeh, pokoke. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nggono magawe glarira wang Wah, ujuk-ujuk langsung loro, Truk. Mungsuhe loro ya, Truk rene, Truk. Ya. Ora usah kuwatir, pokoke nek kono telu, adhiya telu, kono loro adhiya loro. Ah, ngono. Kowe sing mburi ya. Kowe Aku sing arep rada cilik. oh. Mungsu kok milih-milih ora. Bathara Indra. Iya, Bagong. Ndas pundi Mukulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Antarada kinen nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngalas bombong wirayang. Lan aja mbacutake nggonmu nglakoni tapa. Yo, Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa? Ulun Bathara Brahma. Wow, Bathara Brahma. Heeh. Dewane ngopo? Dewaning geni. Wow, ngambil reke. Lho. Kok dewa geni kok nyilih rek ora? Mesti apa-apa iso kobong kae. Mestine. Kowe bali yo. Aja ngeyel. Ngeyel karo Bathara Brahma aja kakon dosa. Kowe bakal tak untapake cemlongaku ning kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun adan dewa kayangan ngebiyuki
lengkeng Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa takon goleki bapak kok ora sago. Gunane apa dewa niti priksa karo mobamu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduhke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene." Mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kana mong kaya ngono angel lho. Kok kaya didelik-delikke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Kok ngono kok dewa? Dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Ya. Iso nglangkahi kuwandane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkahi bathange Petra. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya bathangku barang urung rampung kok. Oh iya iya. Kowe kena nundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati dene aku pangga tak ayoni. Tata ya. Melayu. Kaya wong girap-girap. Asem dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku die. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono kok. Ha iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ora apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Candak siraku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan, Tru. Tak candak tangane set tak dunke sit. Lah kok ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh. Bathara Indra gletak jengkulmu atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena, ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok. Lho. Aku duwe aji lembu sekilan wae tak guang kok, Tru. Mergane, wah, kowe nek duwe mesti geton kowe.
kayane kena ning kurang sekilan. Getun aku. Tak buang kok ya isih do dienggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki delokon. Kowe ngantem ora kena to. Wah iki mati tenan awake dhewe terus. Ah iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Terus, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki endi? Nek jarene bapak lho, jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonono lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa, dewa kuwi papane ning kayangan nggon. Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Merga pancen mesti derajatmu ki sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodo medun. Kene ngene. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Wah, mati kowe. Ngantem sak tutuk-tutukmu acan, tak slentrek ora mules, aja tundang bakong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo wis. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar wae yo ngantem. Mati dari aku nyoti bakno pecah siramu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi. Mati. Milih gantine. Dodo apa? Nyo. Lho ora apa-apa. Ora apa-apa ki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Antemen iki mergane patimu. Waduh mati. Apa kowe model? Mati ya. Waduh. Begom sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapuk. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Pantem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Ana Bathara Indra le mlaku ngobeng kae ngoten. Ayo sambat kowe. Amun Suranata Jamrata ing banyen Panca Bajaya. Sanjak kowe panjamu. Kakang Bathara Indra mundur brangkang. Waduh mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Lho Kakang Bathara Indra dikapakke. Wah edan yayi edan nginceng sak penake dhewe. Le ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Waduh wis kono maju aku tak ora maju. Njabut nyawa. Ora mbok nyawa mbok apa sing penting kowe tukang njabuti to? Iya. Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu jabut. Jabutan. Kowe iso njabut aku, bumi langit tangkep mati dari aku. Wis candak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Hei. Hop. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa peret ki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah.
mungsuh Panakawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angel Raja Mak lunyune Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah cah edan lah kok dadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye Raja Mak jamak. Lha niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas Raja Mak jamak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Bathara teko dengkulmu kuwi. Piye, Anu gleleng ya kowe. Aku padake wedi karo kowe. Ki Bagong Kondyang bengi iki. Ngosasik dewa ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep mbelani kowe? Bathara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pompong wilayah. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Iya. Ora mundur sujet wetengmu metu cecule. Wis. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno Bathara Guru ra wedi aku kae. Kakang Rada kuwi sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang godel bingung sami kendang kapracondang menika kados pundi dalah Bagong berguguk nutawaten boten purun wangsul dhateng arah kadempel piyambakipun pilih tapa wonten telenging wana bamba wirayang wonten lengking Mahameru ingkang dipun suwun Bagong purun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya monggo Kakang Semar boten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun ngantos dados daretantaraning para dewa kaliyan pun Bagong ning eling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar maut boten kanten-kantenan kula semangkaken dhateng Paduka Bathara Guru Bagong kita kena ulun nilikake apa ora Panakawan Pandhita kang kinadawangsit pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone Truk sapa iki Truk Bathara Guru Bathara Guru kok yaene wis menyang lho muridé durung teka kok wis teka Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk cocok sisan sing dak tandantani tangane kok papat ya Truk ora apa-apa Bathara Guru kok wah adus suwi keleke papat lengosoki suwi ya ben iki senengane karo Bagong Panakawan Bagong wonten dawuh ulun kita ngerti ulun sapa nggih kula ngertos Paduka Ulun Bathara Guru kita kuwi ngerti ulun sapa sesembanipun para titah ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Rada kok kita ora ngestoke nuwun sewu Ulun kula dereng purun wangsul sebabe Bapak Ical lho ilang kena ngopo mboten ngerti lali deleh
Lali de ora bapak ki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula pulun wangsul. Mergo kula yang digegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep mulih. Kita ngerti, kita laku topo ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun urusan kelawan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul, kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita emoh bali. Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikon kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kalian dewa. Ngene wae Bagong, pripun? Yen kita kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracundang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Piye to, Gong? Menenga. Oh minggat bae kono. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuwataning Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas, pecah. Mudar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kono kowe mulih kono. Kono ngurusi anak-anakmu kono. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki, ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulih kono, Gong. Wis ke santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Wus. Iki kan dhewe guru terus gajine ra mundak-mundak. Ketiban guntur geni guntur angin. Embuh tibamu kono kawan Bagong. Pun mang tibake nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa Bu Kulun. Kene margane pati kita kono kawan. Kapracundang kuntal kaprapal pono kawan Bagong mbuh menyang endi tibamu urip apa tekaning pati kuwi dudu perkara ulun ing wigati ulun bisa nyingkirake Bagong saka lengkeng gunung Mahameru ana ing alas Bombong Wirayang. Kakang Lodo Bagong sampun kendang kapracundang Kakang Kanika Putra kula nyuwun nyuwanaken dhateng Yayi Permoni nggih Pandya Bendari Durga kinen swanun ngarsa ulun Kakang Kanika Putra. Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana
Samirana lan warayang wisikan magulingan limo. Mastu nama sidam karing bawana langgeng. Durga, kula nempanan dika ing adawa pukulun. Kaget kita ulun timbali. Kurawana sing manahipun ingkang abdipun pandya Brari Durga dene paduka ngawe ingkang abdipun permoni wonten dawuh timbalan paduka ing kados pundi pukulun. Para wadya bala jim setan priprayangan berkasaan Lulu Banaspati ngleng-nglek balungan tandak. Wadya bala dandang mangure kita budhalake kemarang paduka. Mapan ana ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel. Panakawan uga ora ana mapan ana ing Karang Kadempel. Kawula Karang Kadempel jarah rayan. Dadi panganing para baju barat Pandya Betari Durga patopan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kula dene paduka sampun maring tedha dhateng para wadya bala berkasaan. Ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Tumuli kita budal dina samengko nalika semanten eling-eling wujuding punakawan ingkang ndugal kewarisan. Pinawong dening dewane. Nadyan dawah wonten tengahing wana parandening mangke. Wonten wujuding sato wana ingkang wujud banteng ingkang nyaketi Lurah Bagong. Nalika semanten sarwi angen mbus-mbus dhateng kuwandanipun Ki Lurah Bagong Graita bilih Ki Lurah Bagong sampun sirna sigra ndekem punang batheng wonten ngajenganipun Ki Lurah Bagong. Dalu aras abyor sorot lintang kanggo medhap tete sonya Matya Rati lumrang kandaning pos pita karengguan putyan hero sang Dwijawara mrengeng lir swaraning madu branta manungsung sarine kembang
ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara wiladal sasuwene aku mapan ana ing tengahing alas pinarengake dening para Jawata tunggu ana ing alas kene suwene ora tau weruh ana jalma menungsa ing mlebu jroning alas lah kok iki ana kuwanda ingkang gumlethak mapan ana ing tengahing alas mongko ndawes padake tatu ingkang aran Kranjang merga kena watu ingkang mapan ana ing telenging jurang mbok menawa menungsa iki ingkang kaningaya sarta menungsa iki ingkang nampa pasiksaning sak pepadaning menungsa wekasan dicemplungake ning jroning jurang wah kaya ana rasa melas jroning atiku yen to nyumurupi marang titahing Bathara ing kemapan ning jroning jurang iki mongko ndawes padake kanthi netra permana jati lha kok jebul tinemune titah iki durung winanci lan durung titi wah yaning mangsa kala yen to tekaning pati merga saka pitunganku isih dawa jangkae nggone urip ana ing alam padang yo mbok menawa iki dadi kewajibaning Andaka Dewa nggone bakal paring pitulungan sarta mene pitulungan karang menungsa iki ndak suwunake marang purbaning Wang Mahanasa ndak suwunake marang purbaning para dewa muga-muga aku bisa maluyakake titahing Bathara iki bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya miat langening kalangguan aklar pandan moncar tinoner kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga kocap kacarita nadyan wujud handaka parandening mangke kasinungan kasekten linuwih tanpa beda selama ing jalma menungso sigra nyaketi Kilurah Bagong nandang roga dataniling Purwodaksina sedaya tatu dinilat dening Ponang Andaka nengging aran Andaka Dewa saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya Kilurah Bagong kagyat kadra wekasan nengging Kilurah Bagong wau lang-langing tuya mangungkung sowan wonten Garing Amarta dadak mawi nawala menika mengku suraos kados pundi Yayi Koko Prabu krana Pandhawa boten saged anilar praja ing Amarta sakatahing kewajiban ingkang tumpuk matumpa-tumpa dereng saged paripurna kedadak wonten lampahan ingkang adamel Pandhawa sakmangke kedah ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu lampahan menapa Yayi Werkudara nggih mara ingkang matur kelawan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati napa dadakaku Si Hadi uga matura sarta uruna penemu urun rembug kelawan perkara iki Kresna kakangku Werkudara piye bener ngendikaning barep kakangku sing paring dawuh akeh lelakon ingkang tumanduk ning praja ing Amarta wekasan dadak utusan Caraka utusan Ayaka ngaturake nawala marang praja ing Ndarawati mungguh wigatine ngrawuhake Kresna kakangku ngendikaning barep paring dawuh ana lelakon ingkang elok-eloki ingkang dumadi ana ing praja Ngamarta ora ana liya kejaba mung lunganing Kakang Semar Badranaya ingkang wis ndungkap telung candra etang klunggunaning dina samengko iki monggo ora ana tandha-tandha menyang endi lenggahing Kakang Semar ujaring para kawula sak negara utawa sak karang kadempel ora ana ingkang padha mangerteni menyang endi dununging Semar Badranaya luwih-luwih
Durung nganti rampung gone padha mikir lunganing Semar kedadak Nara Gareng Petruk lan Bagong uga ora ana ing Karang Kadempel. Kresna kakangku. Gandeng Kresna wis agung minangka dadi pujangganing para Pandhawa. Aja nganti selak mara kage budidaya ngupaya menyang endi dununge Panakawan Semar lan anak-anake nggone ninggal Karang Kadempel. Kresna kakangku, jagat waisaning Bathara Wayahpura jagat. Yayi, kula nuwun sewu. Mitra tanturipun kadang kula Jodipati, mendranipun Kakang Semar sampun dungkap 3 candra etang engga klengganing dinten sakmangke menika. Menika nedahaken bilih para Pandhawa menika nuwun sewu kirang menggalihaken dhateng kawontenanipun Kakang Semar Badranaya. Kenging menapa paduka Kanjeng Kaka Prabu paring dawuh mekaten? Oh inggih. Krana kanthi dasar ngantos 3 candra kok para Pandhawa dereng cancut gumregut ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar. Mitra taturipun kadang kula Jodipati nalika semanten cetha kula tampi bilih miturut aturipun kawula Karang Kadempel menika kinarya pratandha bilih para Pandhawa dereng ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar Badranaya. Kamangka Pandhawa saged dumugi engga sepriki menika boten badhe saged uwal saking panggula wentahing Kakang Semar. Kok Yai Prabu kedah emut. Kakang Semar anggenipun ngomong dhateng para Pandhawa menika ngibaratipun saking kuncung ngantos gelung, saking jabang ngantos laprang. Kakang Semar nuduhaken gesangipun kanggo kamulyanipun para Pandhawa namung imanipun Pandhawa kok boten tanggap. Sasampunipun saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha wonten negari Ngamarta. Tumunten supe dhateng kewajibanipun anggenipun menggalihaken dhateng Kakang Semar Badranaya. Monggo menawi ngantos sakmangke Kakang Semar menika boten timbul wonten negari Ngamarta, Yayi, nuwun sewu. Para Pandhawa menika namung kantun ngentosi sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Sakmangke Mbak Ngamarta badhe rubuh menawi boten katenggan Kyai Semar Badranaya, Yayi Darmaji. Sarating pandam sumo amadangi jroning pasarean ngenangi wadana aton remu kalingan ngangeng sang diamanah engkung sumungkem guling dereng ngantos paripurna mbawacana kasaru pelajaring Lurah Petruk miwah Lurah Nala Gareng kang sarwi tawang-tawang teng karo kagiat sangya para Pandhawa. Kanjeng langit kelapaton lurkin sanging risang mawe gandrung Dara kula ingkang sowan den ngaturaken ketiwasan Panakawan Gareng sowan mongko tanpa tinimbalan sarwi tawang-tawang waspa eneng apa Gareng sakawit kula kecalan bapak kula kelangan bapak apa pinten-pinten sasi mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel. Dumadakan usul Bagong ya ilang. Kula kalih Petruk goleki kalih Bagong ketemu ten lengkahing Gunung Mahameru. Bagong lakoni tapa siji kepengin bangun desa kalih bangun kutha, kaloro Bagong ya kepengin goleki bapak nganti direwangi tapa. Tapane Bagong niku dadi gara-gara wonten ing kayangan.
wekasan para dewa mudhun wonten ing kayangan Sang Hyang Pikurun Narada, Hyang Pikurun Bathara Indra, Hyang Pikurun Bathara Brahma lan sak piturutipun sedaya sampun bareng ngoten Bagong dikon bali mah. Terus Bagong trima gelut kali para dewa. Para dewa kaya dilalah kalah mungsuh Bagong ning dumadakan bareng ngoten sing maju Hyang Pikulun Bathara Guru. Hyang Pikulun Bathara Guru nganti nyalirani dhewe. Nggih. Lah terus piye? Bagong kula kandhani ngayal. Dheweke kenging daya kekuwataning Bathara Guru. Kenging guntur geni guntur angin kendang kapracondang. Bagong teng pundi saniki mboten dipun mangertosi. Kula sumanggaken jagat pasaning Bathara Ayapura jagat. Lah kok dadi malah tekan Bagong barang sing kesempyoke ngaradan merga lungane Kakang Semar Badranaya. Wah, gareng. Bagong mati apa urip? Duka wong kula ora ngerti tibane teng pundi. Kowe kakangne kok ora goleki ora nututi. Ado banget kontale. Tenan pitil sikile. Kula ya ora ngoyak ya ben. Petruk sing jangkayu mbok ora nuruti karo adimu. Ora entuk karo gareng. Cangkeme Petruk ora ana. Ora ana wong entuke kok ora ana wong ra entuk kok padune kowe iki nyalahke wong tuwa ora. Wah, Kresna kakangku. Saya kaya ngene kahanan sing dumadi ana ing negara Ngamarta. Piye kahanane? Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun ketaka petiwasan. Punjang kancing langit kalapalapaton lirikin saking risang mawe gandrung pati Andakawana suwan tanpa tinimbalan ngaturaken petiwasan eneng apa pati Andakawana mugi andadosna ing kawinangan mboten kanthi kanyono-nyono wontenipun Andaka wujuding banteng ing ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara mapan wonten ing alun-alun negari Ngamarta anyumbari dhateng sedaya para Pandhawa wela dalah Werkudara Arjuna aja kaya bocah cilik Yayi. Jayamrata iki kadange Andaka Dewa aku Andaka Murti Pandhawa ndi Pandhawa cetha yen to Pandhawa wong kang ora ngerti karo kabecikane wong liya Pandhawa ora ngerti karo kabecikane Semar Badranaya ora goleki malah padha suka-suka parisuka lengdan sila tumang kendangan ladrang. Awe goblok banget tau. Kendangan dengkul sakepenake dhewe. Endi bales budimu karo Semar Badranaya? Ora padha goleki Semar, Andaka Murti ngamuk punggung Suratamtama. Surawiyaga. Mati dereng aku legane.
Watwana Sang Arjuna Ismunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh iki sapa takon karo aku satriya kleang kabur kanginan mendung ke baratan kembali ke timur ing endi tibaning kono papan dunungku Raden Andaka Murti kowe sapa jenengmu Janaka ngaku ngerti karo aku ora aneh sapa-sapa ngerti karo kowe mergo kowe kuwi mlebu nang layang kabar apa ya kowe wong sing kondang kawenang-wenang sirmu piye kowe ngamuk ning negara Ngamarta Janaka onong paran kabar sing tak tampa Semar lunga padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa aku dadi Pandhawa ora padha golek Semar mangku asta wisuh ning Wastafel lunga ngentasi perkara ora ndara golek Semar aku ngamuk ning negara Ngamarta langkauna badange Janaka piye langkauna badange Janaka kelakon penjangkamu seda dina iki kowe Janaka wah Halo waduh What? Whoosh! Hoi! Ah, kapusan kowe. Monster. Ah! Hoi! Wah! Sing ngendang ora iso ngendang ya. Janaka wonten dawuh tiba saka Dirgantara sing ngamuk wong edian wong edan piye monggo Kakang Mas kula aturi mapakaken piyambak wah deploke ndase tabrakan ning dhuwur ayo padake ora rumangsamu tronton mungsuh pikep aja mundur Werkudara wah raine aku kaya tau weruh aja ndelik ora aku isin aku soalnya kondang bagus aku sapa-sapa mesti apal karo aku males aku madhep rene wegah perang kok mungkur ya men arep ngopo kowe Pandhawa golek Semar apa ora wah iki madhep rene oh lah aku kaya apal aduh iki nek kesuwen konangan iki aku Pandhawa ora golek Semar mergo akeh kewajiban tegese Pandhawa ora tresna karo Semar nek Pandhawa ora tresna karo Semar sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa oh cerewet kuwi jenengmu sapa Andaka Murti Andaka Murti ya saka ngendi saka
teko Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke baratan. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuk negara Ngamarta. Waduh plok das buaya. Wah! Piye? Sing nekani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apa rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso teteke aspiro wae kekuatane ngedap-edapi. Tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka ora tedas. Kalah. Kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, batur ing getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Mboten kok. Mboten apa? Sebul wong edan. Iya. Glelengo. Lho, saka ngendi no Gareng? Lho perang kok ya. Rene kalih Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titenono kowe. Ngapa kowe plirak-plik ngece ya? Iya. Lho saka ngendi no Gareng? Lho kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kono nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Mlirik ya. Cah ki metu ngendi to? Oh, tudul desa. Melipir. Diani Drei. Anggrene kono Gareng mundur nggih ngestaken dawuh. Ngapa truk mlirik? Dis. Wis delikke kene. Biyen cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya. Titenana kowe. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola-bali kok. Oh, lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kono nggih. Ngapunten, ngapa truk anu kula tak liwat mriki mawon. Lho, weruh kok ya. Aduh. Ki cocoke aku lho. Lah ora ono sasaran. Ora ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen aku denemu kok. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wong edan tenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuh aku ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya. Ya, pancen banget. Ngerti aku karo kowe. Sapa nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu Ndrawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanabtu.
Caidan. Ora edan. Jenengmu sapa? Andaka Murti. Waduh, Andaka Murti jeneng anyar. Anyar yo men bar tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani, Werkudara kalah karaku, Janaka kalah karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajar ku andamu, wani karaku. Sing nawedeni apamu? Lho, aja niroke. Ya men karaku. Mati dening aku. Mati lho sapa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, Ramaya tibakno. Aku mati, kakangku Kakang Andaka Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andaka Dewa. Saiki nendi? Nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora sakoyan bebangaken ayo. Kowe apa aku sing tekane mati dening aku panggal ta. Oh, titenono. Ratu Jireh ya ngono kae. Mung wani nyuwarani tok. Mati dening aku titenono kowe kok mundur. Wah, lah personalenge mung mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kae. Iya. Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa, Kresna. Petro, Non. kowe butuh duit ora? Ha butuh mo. Butuh tenan? Nggih. Nyo tampan ana. Nggih. 100. Kresna kok maringi mung 100 sih? Ndoro-ndoro liyane iki nek nggahi 2 juta, 3 juta. Ya kono melu bendoro liyane kono. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dondome cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate Andaka Murti kae patenana. Kraman kae patenana, ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, mangsa buruma. Ratu ireng, cetril, reng, kowe butuh Detra? Butuh no. Ya, iki ana 15.000. 15.000 lumayan. Nggo tuku cakar nggo ngruwaki raimu. Nampa kok nesu ya ben. Kowe entuk 100 kok kancane kaya 15.000. 15.000 ana syarate. Syarate apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andaka Murti. Ya ora ana witra, aku wong ringkih. Wong loro. Hah? Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya, maju bareng bentuke. Ya. Sapa iki? Andaka Murti. Wis apa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Sik. Mandek sik. Ora iso, ora level, ora. Aku ora mungsu kere-kere, tanganku kotor mungsu kere. Sik to. Oh. Walah, cah. Oh ya iso ning nglakoni lho. Ngapain kau? Ngapa kowe kok njur kaya nyanak-nyanak? Wong kere kok nyanak-nyanak karo wong sugih. Reng, rene. Wah, apa sandangane apik kok raine ra iso dipermak kaya. Raine ra iso dipekonah piye-piye sing petot kaya ngono kuwi. Hus. Begadang. Berdagang ora toto kok berdagang jangan berdagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae Petruk? Sing mburi kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye?
Nala Gareng. Pandhawa ndi? Kon nungkul ning arep aku, ora nungkul sirna merga lae. Ngerti ra? Kok kaya Bagong. Ketok ya. Matur. Ketorone Sarunge mampu pertamak. Lah kok ora sok kulaan to? Ora greneng-greneng. Sirmu piye? Karepmu piye? sirku ngene iki, ora minggat samplok lae. Terus reng, terus reng. Ben gulung dening Kelurahan Petruk saha Kelurahan Gareng. Ical wujuding Andaka Murti. Nenggih Kelurahan Bagong kagiat kadrukasan para kawan kekalih. Ngapa iku dadi satriya barang? Sing dandani Andaka Dewa. Andaka Dewa sapa? Banteng ning ampul lho, tenan. Nek ngerti aku Badar ngene iki mesti ngamuk sapa sing aran Renggalange. Oh, arep golek Joko Tingkir apa? Beda ceritane. Bayang ra ono Joko Tingkir. Joko Tingkir ngopo? Joko Tingkir karo Boyo kok. Wah. Ndek ya lali aku. Aku ora ngerti sejarah gobloke. Wong iki sing nyekeli kae dudu Joko Tingkir. Sapa kae? Kae Ki Ageng Pemalangan. Dasmu. Pemalangan das-daske kowe iki mbelokke sejarah sak penake dhewe kae sing nyekeli baneke Baron Skeber. Baron Skeber ki sopirku kok ngelu megap-megap lho. Anggere turu kok karo sound system banter ling ora. Jujur lemah wae cangkeme. Mangkelake tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mungsuhe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna Kondene. Sinuwun Kresna Kondene. Sing awani akon sapa? Kowe iki ya ngawur wae kok. Timbali Petruk. Ya. Den, ngopo? Timbali Petruk. Dapure Petruk nimbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mungsuhe sinten? Coba tak tontone Kaca Paesan Petruk. Wah, nggih ditonton Kaca Paesan, nggih. Sik. Tak deloke sik. Aku lha ya pengen delok kok ya. Weh lah dalah. Oh, lah kok iso dadi kaya ngono. Welo kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melare. Edian tenan. Waduh. Kowe iki edan ora? Ha pengen weruh kok. Petro, Nun. Kyai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsuh banteng kae. Oh nggih, ngestaken dawuh. Niki nek kula karo sampeyan mboten ninggal-ninggal banteng nika mesti ngrusak negara ngaman kok. Petro. Iki arep neng. Perang musuh banteng kok. Ayo. Aja.
Kono kawan ki nek awur-awuran tak ngono ae. Lah wong ratu kok ling gendong kok dilewatke jeglongan-jeglongan. Nganti Yayi Prabu Darmakusuma ling ngendika kaya wong wah. Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya ngono kuwi aku e padake. Sabar. Petruk wong edan ratu kok mlayune bantere ora jamak. Ratu kok ngantem kok ming. Kowe. Apa kowe? Iki piye Petruk? Niku sing ajeng ngamuk teng Ngamarta. Kowe sapa? Aku Andhakadewa. Andhakadewa, iya. Wigatine ngilingake marang para Pandhawa, gandeng Pandhawa konsatan pamomong. Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Ora usah ado-ado Pandhawa nggone ngupaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan blaka wayen to wis jeleh momong para Pandhawa. Puntadewa uga ora bakal urip ana ing alam padhang Kakang Nayantaka. Reng, Bapak Reng. Wah. Gemes. Ayo. Ngapa lunga barang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora. Wah, kiaiane. Petruk aku arep lungane wae, Petruk. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lu kok bokonge tambah gede? Ya ben. Ya ben. Gong, Bapak Gong. Iya. Hei. Kler. Wong edan Bagong. Bapak. Ampun tidak mulai, Pak. Ora. Aku sayang Bapak. Iya. Aku sayang Simbok. Sopo arti saya? Ampun tidak ya, Pak. Ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa lho, bangun kutha, Pak. Iya, wis sak karepmu. Nata kutha. Iya. Sak karepmu. Ngono ya, Pak. Ampun tidak, Pak. Ora. Lho, nggih? Ora Bapak tidak kula niku ternyo. Iya, Duh. Apa Reng? Ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa rene njaluk. Pak, sayangane Bapak. Kula niku dina ora diparingi Bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi gawe ning sarung isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten gawe topi nggih panas, Pak. Omah kaya ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo pecis nganggo cara ora kelambenan, Pak. Bocah pintere raja macam. Kaisi ana bathik. Sesuk peken nganggo bathik, nganggo topi, nganggo sarung ora mangan ngelih, Pak. Sesuk tak paringi panganan nek kesuling ngekek mambu, Pak. Ya sesuk jajan nek nganggo dhuwit ora iso jajan, Pak. Ngandel ora. Ngapa kowe? Teknike dhewe-dhewe kok do. Mbaya men kae ya, Pak. Iya tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki mengko aja kuwatir, tak paringi. Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal tedhak ning Karang Kadempel. Mbiyantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong gone bakal mbangun desa nata kutha, Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Wis kula dherekaken sami rawuh enten Karang Kadempel, Ndara.
dempel lalu dadi kahanane musak masik. Wah, pangling iki gaweane wong-wong dandang manguri. Balane Bedari Durga ora minggat aja takon dus lak singkirke saka tangane Werkudara. Semar kula nyuwun pangapunten ayo anak-anakmu adya balamu kon semingkir. Para jin setan berkasaan ilu-ilu Banaspati engklek-engklek balungatan ndak ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah nang kene sing wis padha tetunggalan manunggal arep tok gawe pisah-pisah arep tok gawe congkrah konangan Semar tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang sing ati-ati ayo badya balamu jak bali kabeh. Saken Jawa. Arsa madangi jagat tumungup-ungup paning sapucaking wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya mega lan gunung Ndara wiwit purwa madya wusana pun paripurna ya kula nyuwun mapunten enten kirangipun lan Bagong mugi kasembadan anggenipun bangun desa nata kutha ya Semar awit kekalipun menika boten saged dipun pisahaken kedah manunggal tetunggalan nyawiji dados tunggal ya purnaning gati sura sudra janing kang ret suh brasta tekaping kula Darmastuti rahing sami makarya rahing samya pinanggih Lestari Widodha mboten manggal ngan setunggal menapa Ndara